Shalom Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Seto Nur Dirgantara saking GKJ Grabag Merbabu Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedar. Dinten samenika Senin Legi 28 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Ester gangsal ayat 1 dumugi 11. Jabur 50 gangsal ayat 16 dumugi 23. Kolose kalih ayat 16 dumugi bab 3 ayat 1. Kanthi jejer katon asli nanging palsu. Nats punika kapetik saking Kolose kalih ayat 18. Aja nganti kaunggulanmu iku diwurungake dening wong kang rewa-rewa, andhap asor lan memuja marang malaikat, lan maneh ngaku-ngaku deleng marang kaanan kang ora katon, apadene tanpa waton anggone gumunggung dening pamikire kang cara kadonyan. Tiyang ingkang remen ngapusi punika nedahaken ngeingi bab ingkang boten asli, boten saestu. Mila tiyang ingkang ngapusi punika temtu sampun cetha dados tiyang ingkang boten saestu nalika nelakaken satunggaling perkawis saged awujud laku gesang, tumindak lan wicantenan. Gegayutan kalian iman, tiyang ingkang kados mekaten sampun ngantos malah damel para tiyang pitados dados bingung, awit namung lamis tutukipun. Paulus mucal supados para tiyang pitados wonten ing Kolose boten keblinger kaliyan piwucal-piwucal ingkang klentu saking para rasul palsu ingkang nyelaki kayektinipun Gusti Allah. Patrap apus-apus punika dipun serat. Rewa-rewa andhap asor, tiang-tiang ingkang andhap asor temtu sae. Ananing bilih sikep punika lajeng dipun tindakaken boten kanthi saestu sami, maos naminipun apus-apus senadyan tiyang punika siam, selibat lan sanesipun memuja malaikat. Gusti Yesus cetha mucal bilih kula lan panjenengan kedah nyembah dumateng Gusti Allah kemawon. Matius 1 ayat 11. Para guru palsu mucal bab ingkang klentu ingkang damel pasamuan nindakaken ingkang boten dipun kersakaken dening Gusti Allah. Ngaku-ngaku ndeleng kaanan kang ora katon, Paulus pancen sampun nate mirsani perkawis ingkang ilahi. Ananing ingkang dipun tandesaken inggih punika sampun ngantos tiyang-tiyang ingkang saged ndeleng kaanan kang ora katon. Punika lajeng namung damel mulyakaken dirinipun piyambak. Gumunggung dening pamikire dhewe, patrap punika temtu nandhesaken patrap sombong ingkang nedakaken bilih tiyang punika kepengin supados dipun akeni dados tiyang ingkang pinter, supados boten gampil keblinger kaliyan piwucal-piwucal ingkang klentu. Sumangga sami ampun nilar pangibadah lan kempalan ingkang sangsaya damel kula lan panjenengan paham kitab suci. Sumangga dipun raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.